Ayo. Ayo sing ning arep panggung padha lenggah. Tendange ketutupan bokong. Ning arep panggung padha lenggah ayo. Ayo le. Padha jegong le. Ayo, ning arep panggung padha lenggah. Barongan-barongan padha jejer. Meh dijupuk gambare. Barongan-barongan padha jejer. Ayo ana sisih lor. Padha ngidul kabeh. Barongane madhep kidul kabeh. Barongan-barongan kumpul ana sisih lor madhep ngidul kabeh. Arep dijupuk gambare. Ayo cok, padha nata sing rapi cok. Ayo padha nonton cok. Sisih lor Mas. Sumangga dipun aturi Barongane ayo kumpul sisih lor kabeh madhep kidul. Yen ora apa ditata sing arep godhok. Barongane sing arep godhok, sing arep dodok. Sing ning arep panggung dodok. Ora dodok. Ora ketok iki Pak Nabu sapa? Wah. Wis. Ayo nonton cok. Ditata Mas Kamil. Ditata sing rajin. Padha nonton ayo cok. Ben kersane rajin dipun foto. Dumateng kadang katresnan budaya sedaya sapunika rombongan barongan sing ora wedi ngelih, ora kudu golek pangupah jiwa, ora kudu dibayar, tetep panglipur anggone dhewe nguri-uri budaya. Inilah seni kebudayaan dari Kendal, Jawa Tengah, asli dan tidak ada duanya, benar-benar asli dari Kendal, Jawa Tengah. Maka dari itu kita pertahankan, jangan sampai diakui oleh daerah lain ataupun negara lain. Beri tepuk tangan yang meriah. Ayo cok. Padha mlapat, padha mlebet. Yo. Ayo sumangga cok. Sumangga aturan lebet. Ayo kanca-kancaku, angkone dhewe ngayahi karya partake camus kali Mas Ado. Ayo gek bali maneh kadang-kadangku. Ayo diadi-mudi padha mulih manggon maneh ana pratapan suci diadi-mudi. Seniman Kendal bersatu. Wayahe oleh maneh ana ing kandhang prakapan suci. Ayo kadang-kadangku padha mulih
Padha mulih, padha mlebu. Ah. Wancine wis dalu. Padha mulih. Padha mlebu. Sumangga, ah, Sukumana ampune dhewe. Maringi panglipur. Monggo ingkang wonten ngajeng panggung dodok. Dodok geng. Ayo dodok. Weh, sing ngajeng panggung mula aturi pinarak dodok. Aja jumeneng, aja madhep ora ketok. Dodok, dodok. Ubur-ubur ikan lele, dodok le. Woi. Ayo le. Katuran pinarak, aja ngadeg. Ubur-ubur ikan lele, dodok le. Ayo le. Wayahe, wayahe. Iwak kodhok, iwak lele. Sing ra dodok cokot barongan le. Ayo padha mlebu. Wayahe le, wayahe. Ayo. Wayahe, wayahe. Iwak sapu-sapu, iwak lele. Ayo padha mlebu le. Ayo kanca-kancaku. Padha mlebu to. Oi. Ah. Monggo. Sing tidur tangane wis paucul. Ayo mlebu. Gawangan sedulur Mang Balik. Ubur-ubur ikan lele. Sing jedur wis kesel e. Cacat Dewa Batara, cacat Pangestu. Wayahe le, wayahe. Mas-mas panitia. Mas-mas panitia sing ning lapangan barongane sing wis perform mlebu, Mas. Wayahe wis bengi, Mas. Ayo Wayu Wirana mlebu. Ayo. Sekarang kameramen. Ah. Aku tak video sih. Karena aku pakai ora. Ayo le. Wayahe le. Ah. Budaya muda tali wangsa, Cok.
Padha tali wangsa kula aturi. Nek kapakan nanggone sesolat. Ah, wis, wah. Wah. Oi. Wah, oh. Bos, wah. Om, hei. Wah. Hei. Bos, wah. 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 Bos, wah. Wah. Matur suwun. Wah.